Lho, ora penak perkara apa? Ora kepenak piye? Peranganing Pandhawa 5 cacahe wis paring pangestu, paring palilah kula mboyong pusaka 3. Tumbak para welang payung tunggul naga, pustaka jamus nyang jimat Klima Sada. Nuwun sewu. Lah kok dadi sampean duwe penemu nek Semar duwe niat sing ala kepengin dadi piyayi sarana kedurungan pusaka 3. Nuwun sewu. Sampean le ngitung saka ngendi? Hah? Sampean le metung saka ngendi kula tak takon karo sampean? Bagong aja ngono, sabar. Sabar apa? Kula nganggo sandangan apik-apik kaya ngeniku niat kula tata krama, niat kula sing apik-apik. Ora kok kepengin nesu ning gandeng sampeyan wis marai emosi. Ya nuwun sewu, ganti kula. Kula arep nganggo sandangan Jawa. Ngene iki nek gentho ora gentho sisan. Sing jeneng sandangan Jawa niku tulus karo kabribadene. Wong nganggo sandangan Jawa niku atine ya budaya. Nek ati kula wis diobak-obak kaya ngene iki sandangan kula seleke, kula wis nganggo sandangan Bagong sak asline ngenten iki. Nek pancen arep bebeda atine Bagong, ayo ora masalah. Aja. Nun sewu lho sinuwun kula ngungkurke panjenengan. Ora apa-apa Bagong nun nggih. Ora sah malang kerik. Ora sah malang kerik. Lha pripun? Wulumu kelek rungkut banget. Kula nggih ngingu tinggi. Ngawur wae. Pripun kula tak takon? Apa Semar iki diniat elek? Nek Semar niku gadah niat sing elek, niat sing ora prayoga. Bingek-bingek. Bingek biyen Semar niku duwe niat sing elek. Nek napa tau Semar duwe niat sing elek? Semar niku pengen bangun pura Kencana. Pura tegese papan. Kencana niku dumadi saka mutiara. Niku wujudan sing apik, sing becik. Bangun papan sing apik, sing becik teng negara Ngamarta mriki, ngoten. Supaya masyarakate ayem-ayem tentrem, rukun, enten apa-apa aja rukun. Ora mung dangdut aja jotosang. Terus sing dintoki apa kula tak takon? Ngoten. Mula tontonan niku ya sing aja nganti on gugah huru-hara. Ngono. Iki ya ngapa iki musuhe? Wayangan kok lagi nesu templeki walang. Munggo walang kayu tak emplok kowe. Dadi kowe ora usah macem-macem nek sampean ngarani Semar itu ndak elek karo Sinun Prabu Darma Kusuma lan sak. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Nyuwun Agung, mugi ngayomana marang negara Ngamarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh ngandika Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Rayi para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap pada paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Niwang semana madina wekana sasmintaning sum jagat wasisaning Bathara. Iya, Yai. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati dupi kula tampi timbalanipun paduka Yai Prabu Ngamarta. Asung pambagenipun Yai sampun kula tampi karya bombong raos sing manah. Namung kepareng kula ngaturaken kosok wangsulipun anampiya pudyastawanipun ing Raka Indrawaka Yai Prabu Ngamarta. Kula pundhe Cundaka Panglingga Murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Ndorowati. Kawula non nuninggih Yai.
sampun boten kirang prayogi pisawanipun Rakanto Indrawati dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta Yai Prabu Darma Kusuma. Wah Kresna kakangku, aku ngaturake basaku Katura. Kresna kakangku, aku ngaturake sembahku Katura. Kadangipun Kakang Nyai Werkudara. Yo, Yai. Yen siadi ngaturake sembah kelawan pun Kakang sing gedhe pangapuramu paripaksa pun Kakang ora bisa nampa sembahing Nyai Werkudara. Aja lara atimu Dimas. Sababe apa? Apa pancen aku nandang luput? Apa pancen aku nandang kleru? Ing atase aku lahir batin ngaturake sembah karo Kresna kakangku ora mbok tampa. Werkudara, nggih. Sak jagat iki wis padha priksa Siadi kuwi bocah ingkang kau bongol. Mongko dikeparekake ora basa karo sapa wae, ora tata krama marang sapa wae. Lan kabeh wis padha priksa yen to mung siji ingkang sinembah kelawan Nyai Werkudara, ya kuwi Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci. Lah kok kadingare temen Siadi ngaturake sembah kelawan pun Kakang, mongko sajeging urip Siadi kuwi ora tau ngaturake sembah kelawan sapa wae. Ya to yen nganti mengko pun Kakang nampa sembahing Siadi, ora ana apa-apa. Lah yen nganti ana apa-apa, apa ora jeneng nyilakake karo wong tuwa? Mula yen Siadi ngaturake sembah karo pun Kakang ora tak tampa, ya mung pangestuning pun Kakang tampanana. Ora sudi. Kok ora sudi sebabe apa? Kaya ora gelem nambani sembah Kadang Taruna, mongko nggonku ngaturake sembah kanthi tulus lahir batin, malah mbok perceka. Wong tuwa sing ora gelem nambani sembah ing bocah nom, pangestune tak neh dayana apa-apa. Pangestumu ora bakal dayani apa-apa. Mula pangestumu tak tampa ya apik, ora ya ora apa-apa. Kowe lha dalah jagat ya Bathara. Ngono to Dimas? Ya. Mula yen ora gelem nampa sembah Werkudara, aku ora sudi nampa pangestune Kresna kakangku. Jagat paisanmu Bathara wayah tur jagat. Ya. Yai, ora ketang rada tida-tida penggalihipun Kakang sembahing Werkudara ndak tampa. Pangestunipun Kakang tampanana. Weneh napa-napa kapan-kapan tak juwuhe. Kosek to. Ing atase pangestu kok kapan-kapan bakal mbok jupuki karepe Siadi piye? Pangestuku ya ora bosok, ora bakal mambu. Nggonmu nampa sembahing Werkudara dadak mbok perceka lan atimu tida-tida ora lahir batin. Mula pangestumu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Jagat Dewa Bathara Werkudara. Peranganing Pandhawa 5 cacahe kuwi lamun pun Kakang suwanana negara Ngamarta, yen ora gathuk kelawan Dimas Werkudara, penggalihipun Kakang rumangsaku kaya isih gutang. Yo, Pandhawa 5 iki maknabet ana penggalih Yai Kadang Indrawati ya mung Dimas Harya Werkudara. Mula Yai, yen ora gojek lawan Dimas Werkudara, rasaku kok kaya kurang ganep. Sembahing Dimas Werkudara tak tampa pangestunipun Kakang tampanana, tak gegem dadiake jimat. Prayogakno guru lenggah ning datul ya Praja Ngamarta Werkudara ya kaya ora kepenak Dimas Werkudara. Koko Prabu, nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Indrawati. Arjuna ndak tampa, ora liwat pangestunipun Kakang tampanana Janaka. Lho pundi nggo jimat paripi ndayan ing kasantosan. Mugi prayogakno anggen jenengan dika lenggah Koko Prabu. Ya, Yai kaya wis ora kepenak pantanipun Kakang. Koko Prabu sembah kula kunjuk. Koko Prabu sembah kula katur. Ya kembar ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang tampanana Nekula Sedewa. Iku pundi nggo jimat? Nggo jimat paripi ndayan ing kasantosan Koko Prabu. Koko Prabu saestu damel kagyat raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan dhateng pepoyang menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayaka bilih rika lenggan manika paduka badhe kepareng rawuh saestu kula tiyang rakyat Arata manik obro ing linangsing Jong Banunji kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati
Tondo bektinipun kadang taruna tumraping kadang Werda Koko Prabu. Yai, kula wonten timbalan. Nuwun sewu. Persasat tumplak punjen sinundul puyuk manahipun ing Raka Indrawati. Sasamunipun kula midhanget sabda pangandika paduka ing mekaten menika kala wau namung kewala tata upacara ingkang prajaling mekaten menika kala wau boten satrepipun menawi kapisungssungaken dhateng Raka Indrawati. Sabab Yai pangraosipun ing Raka Indrawati pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta tanpa beda kula menika wangsul dhateng negari Indrawati. Mila mangsa kala menawi wonten wekdal ingkang mirunggan para kadang-kadang kula para Pandhawa nedya tetinjo dhateng Projeng Ndrawati kaecana jiga kalawan pekewu Durgama Sangga Runggi. Ndrawati karang kuwa kados dene Ngamarta jer kekalih menika sampun sinebat loro ning tunggal Yai Prabu Darma Kusuma. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dene mekaten miyos sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ingkang saklajengipun kepareng hamba barono dhateng ingkang rayi menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng rawuh wonten ing praja Ngamarta Koko Prabu. Yai kula wonten timbalan ing adhawuh menapa Yai Prabu ingkang supe menapa kula ingkang sampun laduk yuswa saengga boten ngemuti dhateng lampah ingkang sampun kepengker. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh ing mekaten 3 dinten kepengker. 3 dinten kepengker kula menika nampi nawala. Wondene sareng kula suraos tulising nawala menika kala wau ngandhap piyambak wonten tapastanipun paduka Yai Prabu bilih ing Raka Indrawati rikanggan sak mangke tinimbalan sowan wonten kersa paduka Yai Prabu Darma Kusuma. Menapa Yai suke? Yai malah samangke gandeng ing Raka sampun kepareng sowan dhateng negari Ngamarta. Wonten suka lilaning penggalih ambabarana dhateng Raka Indrawati. Menggah menapa ta wigatosipun? Dene paduka Yai Prabu Ambaya dhateng sowanipun ing Raka Indrawati. Tumunten kula aturi paring dawuh Yai. Ing Raka nedya nganglungaken jangga. Nilingaken karna mastuti sabda tama paduka Yai Prabu Darma Kusuma. Kadang kula ing Ngamarta Yai Prabu Puntadewa. Long-long lambyang linggang Driya Durwang Candra katawengan Sumo ing dias katuritan limut kapiyataning puji ram remendri ya ma nawo aku kekuwenging bang wisesa sewu-sewu kalpatanipun ingkang rayi tadah Wadana Koko Prabu nganti kula supe dhateng lampah ingkang sampun kelampah krana bot repoting kewajiban anggenipun ingkang rayi Pranata mring sagung para kawula negari Ngamarta. Mila saderengipun ingkang rayi mbabaraken wigatosipun dene kula wantun hambayongi dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu mugi wonten suka liraning penggalih
anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu. Yayi mboten dados menapa malah samangke kaselak lan kumacelu manahipun Ngaraka Indrawati tumunten kula ngawuningani wonten napa dene Paduka Yayi Prabu hamba iki dhateng sowanipun Ngaraka Indrawati badhe wonten kewajiban menapa ingkang sinampuraken dhateng Ngaraka Indrawati kepareng kula cumadun dawuh Yayi Koko Prabu wonten dawuh marmanipun dinten sakmangke kula ngawontenaken masalah panggihan kan para kadang estunipun namung badhe kula kanthi ngrembak babakan lelampahan ingkang sampun kula lampahi wonten pundi malih kula badhe pasrah dhateng lelampahan menika kejawi namung Paduka Kanjeng Koko Prabu jeneng namung Paduka minangka dados surya pepajaring manahipun ingkang rayi Ngamarta. Inggih Yai mugi kepareng dawuh wonten ing wanci anggara kasih ingkang sampun kepengker ingkang rayi Ngamarta nyumpena wonten ingkang kababar madyaning pasumpenan mboten kanthi kanyana-nyana Kiai Semar Badranaya rawuh wonten ing negari Ngamarta wonten kula piyambak mboten mangertos krana mboten paring pangandikan menapa-menapa namung elokipun sasampunipun kula nyumurupi dhateng kawontenan ing mekaten menika kala wau tumunten kula guragapan saking nindra Koko Prabu menika dayanipun menapa lan menika werdinipun menapa mugi kepareng ambabarana dhateng ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu Ndrawati wela jagat dewa Bathara jagat pangestungkara nuwun sewu Yayi menawi ingkang Ngaraka Indrawati supados ambabaraken werdining pasumpenan ingkang sampun lampah dening Paduka Yayi Prabu nuwun sewu mboten ateges kula menika badhe andhuwa dhateng kepareng Paduka namung menawi Paduka nyuwun priksa babagan werdining pasumpenan kala wau sepinten kapatanipun ing Ngaraka Indrawati menawi ingkang Ngaraka cubluk ing nalar cingkranging budi krana kula mboten mangertos menapa ta ingkang ginebeng salebeting pasumpenan menika kala wau Yayi Darmaji Kresna kakangku perkudara piye Pandhawa kuwi ibarate kaya dene kereta lan jaran sing dadi kusire Kresna kakangku monggo Kresna kakangku wis dadi sarta wis ago dadi suwing para kadang Pandhawa mulya ana petenging para Pandhawa Kresna sing bakal madhangake yen ana ruweting para Pandhawa Kresna sing bakal ngudari ruwet ning ora kaya sak gedhagan iki ming perkara impen wae lha kok dadi kowe ora bisa merdekake pasumpenane barep kakangku Werkudara sing jenengku jangganing Pandhawa upama pun kakang kuwi wujuding Brahmana pun kakang kuwi mujudake swijining pujangganing para Pandhawa nanging ganing pun kakang kuwi mujudake swijining Nalindra pun kakang ora duwe kewajiban supaya nglejah pasumpenan ingkang sinandhangan dening Kyai Prabu Darmakusuma apa kurang pinter apa kurang ana penemu upama kepengin nglejah marang pasumpenan ingkang sinandhangan dening Kyai Prabu Darmakusuma apa ora luwih becik yen to munggah ana ing pertapan Saptawarga nyuwun supaya Kanjeng Hyang Wiyasa hamba barake apa to werdining pasumpenan nanging tumrapun Kakang pun Kakang ki minangka dadi pamomonging para Pandhawa dene kewajibaning pun Kakang mung ngawat-awati marang tingkah lakuning para Pandhawa ngawat-awati lawan tindaking Kyai Prabu Darmakusuma sakadan dadi pun Kakang ora duwe kewajiban glejah kelawan impen ingkang sinandhangan dening Kyai Prabu Darmakusuma Kresna kakangku Werkudara piye yen mung babagan impen tak kira babagan sing sepele tur Kresna kakangku wis sawijining nalindra ingkang limpating budi Kresna kakangku sawijining ratu ingkang wasis tur dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu apa ora duwe ilmu ingkang kinarya gambarake pasumpenane bareng kakangku mula padhangna pikire bareng kakangku apa werdine impen sing sinandhang dening bareng kakangku yen Kresna kakangku bisa paring dawuh ateges bisa madhangake atine para Pandhawa jarene kowe saguh madhangake atine para Pandhawa yen to nandhang pepeteng kowe saguh ngudari ruwet sing sinandhang dening para Pandhawa
monggo penggali kakang barep kakangku nedeng peteng krana penggali babakan impet yen nganti Kresna kakangku ora iso madhangake penggali barep kakangku tegese tetel kewajibanmu minangka dadi suwing para kadang Pandhawa tetel kewajibanmu minangka dadi kusiring para Pandhawa ora ana gunane Pandhawa sumandhing karo Kresna kakangku ora ana paidahe Pandhawa tansah caket karo Kresna kakangku yen mung babakan impet bae kok ora sida ora iso merdekake Werkudara piye sing jeneng wong ora weruh ya aja mbok peksa sing jeneng wong ora ngerti ki aja dipeksa wong ora ngerti kuwi iku duwe kewajiban ngulir budi ngasah kadewasan mikir supaya iso ngerti monggo Kresna kakangku kuwi ditising Sang Hyang Bathara Wisnu manungsa sing nyalira dewa kuwi ming siji ya kuwi Kresna jagat iki sing nganggo jejuluk Sri Bathara ya ming Kresna kakangku tegese wis diakoni dening jagat yen Kresna kakangku titising dewa mongko dewa pana ing paningal ngerti sadurunge winarah ngerti lelakon sing bakal kelakon lan ngerti lelakon sing dheweke ora ngawruhi kena apa ming perkara impek bae kok kowe ora iso merdekake yen ngono ora tulus nggonmu dadi dising Sang Hyang Bathara Wisnu ora tulus lahir batin nggonmu tansah dadi pamungking para Pandhawa dadi suwing para kadang Pandhawa lan gunane apa ketayalan kowe rawuh ana ing negara Ngamarta bareng ditakoni babakan impen tutur ketawur ora ana gunane apa-apa jagat Dewa Bathara ya wis ya sagaduking pun ngakang ya Dimas ya kagem paringa dawuh Yayi nuwun sewu menawi ngraka kadhawan supados merdekaken dhateng pasumran menika kala wau kula nuwun sewu kelampanipun badhe kados pundi kula mboten mangertos nanging ingkang langkung saged kula aturaken namung babakan anggen paduka sampun nglampahi pasumpenan ingkang wonten gandheng cenengipun kenen Kakang Semar Badranaya mbok menawi samangke para Pandhawa badhe wonten lampan ingkang magepokan kirane Semar Badranaya duka menika awon duka menika sae kula mboten saged mesthekaken jer nyatanipun kula menika namung ditaswantah ing kedununganipun lali salah apes lawan mati mila babakan awon lan saenipun mangke sumangganipun badhe metang perkawis menika Yayi Darmaji Sikra yen permana kanca sikra nglaki nawang sesangka Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya kurda kura rek kiri ro nanggono magawe gelari wang-wang Tidak madaning Pasewakan Agung nalika semanten sami midhangetaken pangandikanipun nata ing Ndarawati Dewa Satringga Dipati Raden Harya Werkudara ndadosaken tintri madaning Pasewakan Agung negari Ngamarta nadyan nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma datan mobah datan musik nganti kaya Pratima Kencana Pratima tegese golek kencana mas percayane nganti kaya golek kencana nglenggahi kanyut minangka wardu Katut ucare weganten wardu cara mangecong pinangot durung abang idwa durung dasaring pertala kasaru geger njaba apa to kang dadi dereng ngantos purnanggen kula nampi pangandika paduka menika kadidene swanipun Panakawan sareng kula tilingaken Radi Pangling krana busananipun sami murwat menika mboten Pangling Rat Bagong jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara lah kok ora kaya sabene Bagong genep tata kramamu kowe nganggo busana kejawen mongko komplit kaya mengkono inggih Yayi menika ingkang abdipun Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan noname pasang Kalimantabe
tinebena ing wiladune dumawaing tawang towang sinuwun nyun pangapunten saben-saben kula medal sonten awit taun iki kula nembe ngerol pendak-pendak disuwuni Bagong medal sonten mongko kula seneng nek kula dal kenjing mengkono Bagong mekaten inggih kok malang kerik lali nggih kowe nganggo busana kejawen komplit syukur-syukur Bagong yen to iso yasa nyilih oh nyewa nggih lah niki ra ketara to ikete sesake sinuwun niki sirah kula ukuran 94 kusik kuwi sirah kok genthong kowe karang nggih gedhe sirahe niku cerdas iya ikete ukuran 26 dadi mung cilik kaya susu emprit mboten napa-napa semua niat kula pancen sowan ngersanipun Sinuwun Prabu Darma Wangsa Darma Kusuma menika supados sampun ngantos ngisi-ngisini Bagong menika ya duwe tata krama ora Bagong menika kok dianggep wong sing gleleng wong sing ndao lan sak piturute iya Bagong sembah bektos kula kunjuk iya tak tampa bekti aja dibasake bektos ngono nggih pangestuku tampanono kula pundhos ora sak kula pundi ora usah dibasak nggih kula pundi enggo jimat mariping dayanana ing kasantosan pugulut anu sinuwun iya Bagong pangestuku tampanono ngono nggih penak nonggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi jagat Dewa Bathara inggih jagat Bagong Padhararja sapratamu pangestunipun Sinuwun Prabu Ndawarawati wilujeng niring Sambikala Prabu Sri Bathara Kresna iya bekti kula konjuk sinuwun iya Bagong tak tampa pangestuku tampanono kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan paring paitu paduka amawahana indah ing gesang kula sinuwun iya Bagong iya prayoga nonggonmu lungguh sampun boten kirang sekeca wah sapa iki Gus Sinung anu Ndara Werkudara ndeng lali aku Bagong Padhararja sapraptamu ngatunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den yo Bagong pangestuku tampanono nun inggih yen iketmu sesat sesuk ning aku oh nggih mesti padha karo aku ukuran sirahmu oh nggih sampean gedhe dhuwur kaya ngaten sirahe mesti gedhe bangane gulune prayoga nonggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi Ndara Ponokawan Bagong Padhararja sapraptamu pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk iya Bagong nggih Bagong Padhararja nggih wilujeng Ndara kembar bekti kula kunjuk iya pangestuku tampanono iya pangestuku tampanono Bagong nun nggih prayogakna nun nggih sanget anggen kawit dadosaken jimat paripe Mas Bagong wilujeng oh Marse nggih selamat aku isih ajeg dadi abdi Ngamarta tasih syukur nomormu ganti kok mboten kok tak ora tau mlebu wah pripun kuwi lho sing nang nggon HP lho WA ku nek diwaca wa ora tau masuk gantos kartu yo aku ngabari aku kok nek ana perlu-perlu apa-apa kan iso sambung antarane kowe karo aku nggih dipun prayogaken panjenengan kangge busana Jawa menika dipun sawasake mriki ketok bagus ketok langkung ganteng semorot cahyanipun nggih cangkeme kekamban cipok ngunake lanang kok
cangkeme kekamban. prayogaken Mas Bagong. Heeh, iki aku lagi penting ora usah sambung rembug. Kowe karo aku ki mengabdi. Nggih, nggih. Engko ndak dukani sinuwun Prabu Darma Kusuma. Nggih. Mangke mampir. Suwung pa. Nggih. Dela-dela ya. Nggih. Panakawan Bagong. Nun. Ana wigati apa Panakawan dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk ndungkap angka kalih sowan kula menika boten saking pikajengan kula piyambak nanging kula dipun sotaken Disotke karo sapa? dikongkoni lho Diutus. Kula niku diutus kalih Bapak Semar. Saderengipun kula ngaturaken wigatos ing pasewakan, Bapak Semar ngaturaken sembah pangabekti katun Ndara Puntadewa. Iya ya tak tampa bapakmu ngaturke bekti. Matur sembah nuwun. Angka kalih kula ngaturaken bektinipun simbok katur Ndara Puntadewa. Iya ya Bagong tak tampa. Tiba padha-padha gandeng wong tuamu kuwi piyai sepuh. Mekaten semanten niku Ugi. semanten ugi kula ugi ngaturaken sembahipun Kakang Mas Gareng. Iya ya tak tampa. Nun nggih. Kalih bojone Gareng nggih ngaturke sembah. Iya tak tampa Bagong. Nggih, Petra nggih ngaturke sembah sungkem. Iya ya Bagong tak tampa. Nun nggih. Kalian bojone Petra nggih ngaturke sembah sungkem. Iya Bagong. Kalih bojo kula nggih ngaturke sembah sungkem, kalih RT nggen kula niku nggih ngaturke sembah sungkem mlebet Pak Duko. Iya ya Bagong tak tampa. Kamtipnas Pak Karjiyo. Ora iki kok sapa-sapa tok aturke iki. Wes sing jeneng wong dititipi niku nek ora diaturke dosa. Kudu diaturke komplit. Lah iki engko entek-entekke wektu nek tok aturke kabeh wis pokoke ditampa ngono wae. Oh nggih. Lah iki mekaten sinuwun. Mugi ndadosna ing kawuningan. Iya ya Bagong eneng apa? Kula niku mboten kanthi kanyono-nyono ditimbali arep bapak. Monggo sing adat saben ditimbali niku siji Gareng, loro Petra. Niki Petra kalih Gareng mboten kanggo niku sing ditimbali bapak. Blas ora ana Petra, ora ana Gareng, kula ditimbali bapak. Terus kula sowan ngersaning bapak. Bagong. Dalem, Pak. Mun sewu kula nirokke ngendikane bapak nggih. Iya ya Bagong. Nggih. Mengke ndak dikira kula niku nyatut omongane bapak mengke ndak dosa. Iya ya Bagong. Sak banjure piye? Ana apa, Pak? Ora ana apa-apa. Kula niki nirokke omongane bapak. Oh, lah ra ngerti kok ya. Wis parah iki. Ngaten. Ana apa, Pak? Ngoten. Ampun semaur. Ora. Ngaten niku. Blegegek ku gesek. Bagong. Kowe anakku sing ora tau tak kongkon, dina iki tak kongkon. Kongkon teng pundi, Pak? Kula matur ngoten tuh Bapak paring pangandikan. Sowana pepundhenmu Pandhawa. Oh nggih. Merga dina iki aku duwe niat, aku duwe kekarepan ya kuwi pengen mbangun Pura Kencana. Bangun Pura Kencana. Nggih. Tegese bapakmu bakal gawe wewangunan sing endah. Ampun salah tampa. Kula niku waune ya ngertine wah, bapak arep bangun omah. Bapak arep bangun wewangunan sing apik merga jenenge we Pura Kencana. Pura wis ngarani papan, Kencana niku Mas Jamrut Hergeni Mutiara sing ngembane kaya Kencana. Wah, kula wis mbayangke nek omahe bapak niku bakale magrong-magrong. Ha jebolane ya. Jebolane ya ki apa? Jebolna niku bapak ora bangun papan sing magrong-magrong. Ning bapak niku ngendikane ngenten iki. Aja salah tampa, Bagong. Aku bangun Pura Kencana kuwi ora kok papan sing magrong-magrong dumadi saka Mas Mutiara Jamrut Hergeni kuwi ora.
Pura Kencana ki ming papan sanepa, pura kuwi papan, Kencana kuwi becik. Sing jeneng lemah sing apik mesti diembake kali anu ukarane nganggo sarwa mas. Siti Mas kuwi lemah sing subur. Mula aku mbangun Pura Kencana kuwi kepengin bangun papan sing apik, sing becik, adoh saka regejegan, adoh saka suker sakit. Ora ana padha regejegan, ora ana padha plirik-plirikan, ora ana wong sing padha sikut-sikutan. Papan kuwi kanggo papan katentreman, papan kerukunan lan papan pesrawungan. Ngaten. Dadi kabeh mau mung sanepa. Mekaten nggih. Iya Bagong sak banjure. Lah terus migatos kula sowan teng ngene Sinuwun Prabu Darmakusuma napa, Pak? Nah, ngene. Piye Bagong? Kowe tak kongkon sowane Sinuwun Prabu Darmakusuma kuwi supaya nyuwun ngampil syarat srana supaya apa penjangkaku kuwi bakal kelakon. Syarat sranane apa? Jane nggih awrat ning kepripun meneh wong sing kongkon Bapak, ayo kepeksa kula maturan sampean dalem ingkang Sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ora dadi ngopo Bagong. Puntadewa ngrumangsani bisane kaya ngene merga bapakmu. Bisane mukti ya merga bapakmu. Bapakmu ngomong Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti claprang. Monggo Puntadewa sakandang durung tau males kabecikane wong tuamu. Mula dina iki dadi srana nggonku bakal males kabecikane wong tuamu nadyan durung sak traju lan durung sak bobot kelawan keluwihaning wong tuamu Bagong. Matur sembah nuwun. Maragage matura wigatine apa sarta nyuwun ngampil apa? Apa prabeya? Mboten duit. Iya, Mboten. Panjenengan mboten prisa nek saniki Semar niku wis kecukupan. Iya, Wis cukup menderita. iya Bagong. Nggih. Niku wis suwe. Iya. Iya aku wis ngerti. Nggih. Ah, sing dibutuhke niku mboten kok perkara bondo pranata cicis. Alon-alon Bagong ora sah kesusun. Nun nggih. Karang cangkeme kejembaren e. Nek arep muni niku sok ketekuk-tekuk. Iya. Mboten perkara brana picis prabeya. Jamrut. Hergene muni mboten, nanging pusaka ngamarta ketiga. Isih tenang. Durung ana reaksi apa-apa. Pusaka ngamarta ketiga inggih menika setunggal tumbak. Apa ya? Wah lali aku ki. Mau diweling kok nyatet ya ora tak catet bareng tekan kene. Tumbak ngamarta. Nggih. Napa asmane Sinuwun? Tumbak Karawelang. Nah. Tumbak tempe Karawelang. Ora nganggo tempe. Oh iya, Ding. Tumbak Karawelang angka kalih payung mutha. Payung tunggul naga. Payung angka 3 inggih menika Pustaka Jamil Saipul Jamil. Apa ta? Pustaka Jamus Kelima Sada. Saking bungah kula kaya karang wong lalen niku Pustaka Jamus Kelima Sada. Ketiga menika badhe kula suwun kula boyong wonten ing anu Karang Kadempel dados syarat srana bapaknipun bangun Pura Kencana. Werkudara. Nggih. Piye Dimas Gandeng pusaka kuwi darbe ing Pandhawa 5. Pun Kakang ora bisa nengahi mung Siadi. Apa dene kadangku 5 cacahe ingkang ndak suwun penemuning Siadi. Wenehno. Semar kuwi gedhe. Gedhe labuhe tumraping Pandhawa. Lelabuhane Semar yen diteraju karo bobote pusaka 3 mau durung ana apa-apane. Wenehno. Tinimbangane ora mbok wenehke nek Bagong nganti bali ning Karang Kadempel.
mengko Semar duka karo Pandhawa kudu iso mbok gagas bareng kakangku yen nganti Pandhawa kelangan Semar. Wah, kaya ngopo lakune Pandhawa? Betul. Leres niku. Nek dipikir Semar niku sikil dinggo sirah dinggo sikil. Momong Pandhawa kuwi wis cilik-cilik sampean sedo cilik-cilik kula ngetutke. Nganti spriki niki sampean wis dadi ratu sampeyan do mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Niku kula ya ora tau njaluk undakan bayar. Ora tau protes, ora tau pripun-pripun. Bapak ya nrimo, wis sampeyan cilik nganti saniki wis dewasa, wis sepuh. Omahe bapak kaya ngono nika blas ra ana sing dandani ya ora tau protes. Niku lho nrimane bapak. Iya Bagong menengo dhisik. Oh nggih. Arjuna piye? Kula nderek kersanipun Kakang Mas Jodipati. Mbok menawi penggenipun Kakang Mas Jodipati menika leres. Nah. Niku ya cocok. Bagong Dalem menengo dhisik. Wah, cangkemmu iki kaya omong wae to ya. Nek kula Sedewa, kula ndereke mawon lho Prabu, kula ndereke mawon. Leres kendhanipun Kakang Mas Werkudara. Menawi ngantos Koko Prabu menika wel maringaken pusaka ketiga menika kala wau, ajrih kula menawi kogel kagelan manahipun Kyai Semar tumunten nilar dhateng para Pandhawa. Lajeng kados pundi polahipun para Pandhawa? Bagong, wektu dina iki apa ingin dadi aturing kadang-kadangku kabeh pusarujuk. Mula yen to kowe mbutuhake pusaka ngamarta telu tumbak para welang payung tunggul naga pustaka jamus miang jimat kelima sada mara boyongan marang karang kadempel jeneng ingsun ora bakal awel sarta ora bakal anggrundel Panakawan Bagong. Yayi kula wonten dawuh kula nuwun sewu sampun ngantos kesesa dhateng menapa sampun dipun ngendikaken dening para kadang-kadang kula sedayanipun namung perkawis menika sampun ngantos dipun petang gampil liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Yayi nuwun sewu lho. Sepisan Semar menika namung derajatipun Panakawan. Semar menika namung nuwun sewu kasaranipun namung batur. Ingkang sepisan radyaneh petangan kula. Lah kowe ngatasi Semar menika namung Panakawan kok duwe niat bakal mbangun pura Kencana. Menika engko sepisan. Kula mboten badhe angias, kula mboten badhe ngembe. Duwin kula mboten badhe angilani dhateng kawontenanipun Kyai Semar. Namung sedaya iki badhe katindakan menika kapetanga kanthi nalar ingkang ganep sampun ngantos buntung ing tembe wingkingipun. Inggih to menawi Semar menika lair batos nyuwun ngambil pusaka ketiga. Menika lair batos kinarya syarat sarana mbangun pura Kencana nanging nuwun sewu. Pemanggihipun tiyang gesang wonten ing alam Padang menika wah gingsir. Inggih menawi Semar menika kala wau nuwun sewu wonten manah salebetipun penggalipun Kiler Semar yen to wis jeleh dadi wujuding Panakawan tumunten badhe kepengin mindhak pangkatipun, tumunten badhe kepengin mindhak derajatipun sarana nyuwun ngambil pusaka ketiga ing pengangkah supados sesak mangke saged ngembari dhateng pangaosipun para Pandhawa lan saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda tanpa beda kaya dene para Pandhawa. Mila pusaka menika menawi para Pandhawa maringaken kula nuwun sewu kula ingkang badhe anggondheli Kyai Prabu tasih nganggep ing raka menika pengayomanipun para Pandhawa. Kula nuwun sewu lho, kula ingkang gondheli pusaka ketiga menika Kyai Prabu. Nuwun sewu. Sinuwun Prabu Kresna. Bagong piye? Bareng sampeyan paring pangandikan kaya ngoten niku kok ati kula kaya ora penak. Ora penak perkara apa? Ora kepenak piye? Peranganing Pandhawa 5 cacahe wis paring pangestu, paring panilah kula mboyong pusaka telu. Tumbak kala welang payung tunggul naga, pustaka jamus miang jimat kelima sada. Nuwun sewu. Lah kok dadi sampeyan duwe penemu nek Semar duwe niat sing ala kepengin dadi piyayi sarana kedurungan pusaka telu. Nuwun sewu. Sampeyan lek ngitung saka ngendi? Hah? Sampeyan lek ngitung saka ngendi kula tak takon karo sampeyan. Bagong aja ngono, sabar. Sabar apa?
nganggo sandangan apik-apik kaya ngene niku niat kula tata krama, niat kula sing apik-apik. Ora kok kepengin nesu ning gandeng sampeyan wis marai emosi. Ya nuwun sewu, ganti kula. Kula arep nganggo sandangan Jawa. Ngene iki nek gentho ora gentho sisan. Sing jeneng sandangan Jawa niku tulus karo kapribadene. Wong nganggo sandangan Jawa niku atine ya budaya. Nek ati kula wis diobak-obak kaya ngene iki sandangan kula seleke, kula wis nganggo sandangan Bagong sak asline ngenten iki. Nek pancen arep beda atine Bagong, ayo ora masalah. Ada. Nun sewu lho sinuwun kula ngungkurke panjenengan. Ora apa-apa, Bagong. Ngono nggih. Ora sah malang kerik. Ora sah malang kerik. Lha pripun? Wulumu kelek rungkut banget. Kula nggih ngingu tinggi. Ngawur wae. Pripun kula tak takon? Apa Semar iki diniat ta elek? Nek Semar niku nggadah niat sing elek, niat sing ora prayoga. Bingek-bingek. Bingek-bingek biyen. Biyen Semar niku duwe niat sing elek. Nek napa tau Semar duwe niat sing elek? Semar niku pengen bangun pura Kencana. Pura tegese papan. Kencana niku dumadi saka mutiara. Niku wujudan sing apik, sing becik. Bangun papan sing apik, sing becik teng negara Ngamarta mriki, ngoten. Supaya masyarakate ayem ayem tentrem, rukun, enten apa-apa aja rukun. Ora mung dangdute jojo tosang. Terus sing dintoki apa kula tak takon? Ngoten. Mula tontonan niku ya sing aja nganti on gugah huru-hara. Nah, iki ya ngapa iki musuhe? Kok wayangan kok lagi nesu templeki walang. Munggo walang kayu tak emplok kowe. Hah? Dadi kowe ora usah macem-macem nek sampean ngarani Semar itu ndak elek karo Sinun Prabu Darma Kusuma lan sak Pandhawane. Niku ategesan ateges. Ateges niku ora patek seneng nek tegesan kula seneng. Ngoten. Tegese sampean padha karo ngilani dadane Semar. Sane ngene. Nek sampean munekke Semar kaya ngeten niku, kula tak bali nang Karang Kadempel. Terus kula tak omong karo Semar, "Mir, ning ana sing ngalang-alangi." Sapa sing ngalang-alangi? Sing ngalang-alangi Prabu Kresna. Kowe dianggep kepengin duwe derajat pangkat kaya wong Pandhawa. Mula kepengin tenggonan pusaka Ngamarta 3. Kresna kok dadi ucape kaya ngono. Tak luruke ning Darawati. Wani Mbak karo Bapak? Wani ye. Muni wani tak du saiki kowe. Dene sampean ora wani kok ngelek wong sampean ae dhewe ora. Lho, aku ki ora ngelek-elek. Ngelek wae. Kok ngono ora ngelek-elek. Kowe ngunekke Semar ben tenggonan derajat pangkat kok ora ngelek-elek iki. Dasarmu apa? Aku mung bedhe. Bedhe ning ngarani wonge. Wah, kok saya Werkudara sabar. Iki lagi gayeng nek babeh-babeh ora. Kowe arep ngejawab apa wae? Kowe arep ngejawab apa? Jare ngeten. Ngeten mawon. Berarti sing ngepalangi Ratu Darawati. Sing ngepalangi Prabu Sri Bathara Kresna. Oke, ora masalah. Kula ora wedi karo sampean. Kula ora bakal mundur sejangkah. Ngendikaning para kiai nek nganti anak iso mbelani karo bapak niku tegese anak sing junjung karo derajate wong tuwa. Mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Iso nyuwargake wong tuwa kula. Bapak niku kula punjung ingkung gajah saben dina niku ora bakal iso males kabeciane wong tuwa. Sranane mek kula kudu iso mbelani karo bapak. Oke. Oke. Sari karo sampean pripun? Aku wis kentekan kata-kata iki. Kalimatku pun telas. Niki anane mung adu otot tak ladeni adu otot. Adu kekuatan tak ladeni adu kekuatan. Wis ben luweh modar nang kene ya wis ben.
Kemeropok tenan pikir aku iki. Nek carane kaya ngene lara atiku. Bapak dunekke kaya ngono. Karepe piye? Ayo wang sulat. Aja meneng wae. Mamang sulat ngenten iki Bagong. Metu njaba. Ngoten. Gampun. Kula niki rasa dikon metu njaba wis bendera takoke njaba. Mengke ndak perkarane berat. Ngoten. Rasa omongi. Ngoten mawon. Kula mben ngendika pripun-pripun? Rupa wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Setyaki. Siraman nganggo tirtane kesabaran aja ngono Setyaki Dimas, sing sabar. Kanjengipun. Kula Prabu menika sembahan kula. Nek Kula Prabu dicecamah dening wong kono-kono, kula ora nrimake sing nyamah upamane sapepadaning ratu menika pantes ning derajate ngaceplik Drewili kaya grojokan Groweteh kaya Bedhe Sewu nang Pategalan. Nek boten kula sing nandingi ora bakal rampung-rampung. Oke. Pancen tak jarak. Sampeyan ora krasa sing tak unek-unek Kresna, sing tak lirik Sencaki. Padake apa? Setyaki sabar. Kanjengipun. Kanjengipun sinuwun. Lho, aku ora ngopo-ngopo. Kaya ana sing jawel le. Bagong sabar. Sapa ya? Aku ora. Ndara Janaka. Aku ya ora. Kowe sih. Mboten. Kowe senengane jual jawel. Anggere kurang jual jawel. Niati pripun? Kula wis ngerti kok sampeyan mesti mbelani ratu Gusti sampeyan. Bagong kowe mau nantang muni piye? Waduh lali. Mau saiki tahu roti. Nek mau kon balene ora iso. Yen bar nantang Koko Prabu, mungsuhe dudu Koko Prabu. Lho, sapa? Mungsuhe Setyaki. Ayo dijajal Bagong karo Setyaki menang sapa? Kowe iso ngalahke Setyaki. Kena adu arep karo Koko Prabu, ning kowe ora iso ngalah Setyaki. Aja takut dosa, bali mung kari jeneng. Mulya. Iki serius iya iki. Iki tenan iya iki. Iki ora guyon lho. Nek tantangane wis kaya ngono kuwi tantangan sing tenanan. Ora masalah. Apa dianggap aku wedi karo sampean? Ngendi papane wong ngasut? Jaidan. Dora Werkudara ampun guyu. Niki lelucon kula niku kudu nggo penonton, dudu nggo pemain. Sampeyan niku pemain. Pemain kok guyu ayo ora apik. Apa kadhe? Kairone arep wani jebul ming. Kon ngasut. Ayo wani ya. Turawani aku. Metu njaba ah. Oke. Metu njaba kowe. Terima kasih diingatkan. Boleh. Iya, wis rasa kuwatir Sencaki mesti tak tokke njaba. Kowe rasa kuwatir. Ayo dengar Ayo, tak tokke ora apa. Tresna sinayang manglung pintonaken. Mintonaken Dewi Kramanira kanggo mitiraning asta. Kanggo mitiraning asta aneng asta. Koko Prabu dumados sing daretah menika inggih krana paduka Kanjeng Koko Prabu. Mila saged boten saged perkawis menika kedah paduka ingkang nganyirep dhateng kamurkanipun Panakawan Bagong nok ngistaken dawuh Arjuna wonten dawuh. Ayo nderek pun Kakang aja nganti iki dadi perkara iragil. Ana apa dene banjur maduka ana ngarsaning pun Kakang menika Prabu mugi andados ing kawuningan. Menapa Koko Prabu boten sumurup kaelokan ingkang dumados wonten negari Ngamarta? Ana apa Sedewa? Sajak wigati kaelokan sing endi? Dene kowe matur ngersane barep kakangku. Iya, Kamas.
Nun sewu. Kula piyambak ugi gumun namung emanipun ingkang sumerep lah kok namung kula piyambak ketitik. Saparipurnanipun lampah menika teka mboten dipun rembak dening Kanjeng Koko Prabu miwah Kakang Mas Jodipati. Kaelokan apa Dimas? Sareng mengkeripun Bagong kula sumerep wonten ing antariksa wonten cahya 3 cacahipun mongko menika sareng kula taliti jebul cahyanipun pusaka Ngamarta. Inggih menika tumbak kala welang payung tunggul naga miwah pustaka jamus nyang jimat lima sada. Nyata pusaka menika cariyosipun benjang dumados duk nalika semanten dumados saking para nalendra ingkang digdaya. Mila panggraitanipun lan prabéda kados dene titah swantah. Mbok menawi sami ngleresaken menapa dados penjanganipun Lurah Semar ketitik pusaka. Nalika semanten kumleyang piyambak tutuntat lampahipun ki Lurah Bagong Koko Prabu pun Udara. Nggih. Nadyan pusaka katelune mau wujuding payung sartane tumbak apa dene Nawala ing kendrancang putih. Nanging bener ngendikaning Sedewa ingkang duk nalika nalendra ingkang debya Surasekti. Mula ora aneh yen to panggraitane tan prabéda kaya titah swantah. Sedewa matur yen to pusaka telu mau banjur ngetutke marang lakuning Bagong. Wah, yen ngono pancen bener niate Semar. Ora kesasapan tumindak sing ora prayoga. Banjur becike piye Dimas? Dina samengko mbarep kakangku ora usah melu perkara Ngamarta. Terus pun kakang kudu piye? Tak derake cedhak menyang Karang Kadempel. Mas Tuti apa kang dadi kersane iki Lurah Semar Badranaya? Rai. Ingkang rayi pun wragil matur kula jumurung dhateng kersanipun Kakang Mas Jodipati Koko Prabu mengkono yayi. Inggih. Ya to yen pancen kaya mengkono nek kula Sedewa sira ingkang ndak dawuh supaya maranata marang negara Ngamarta aja nganti geger awit pangamuking Bagong apa dene kadangku Dimas Haryo Setyaki kabeh sirepen mangsa Baranggon ngira budidaya kula ning saken dawuh Werkudara. Nggih. Tata-tata budal marang Kadempel. Ya, ayo tak dhereke bareng kakangku. Sedewa babar pisan budal kang padha sibuk jeneng ingsun arsa kundur ngedaton. Tur sang Rekyana pateh ndanging Prawadyabala pasur tambur myang suling pepandhen dalutak miwa bandera kakandha warna-warna pindha jala triyana sri kawuryan Nuwun sewu Kanjeng Prabu. Ingkang putra ing pringgotanipun Gatotkaca Jumadung dawuh wanter pangawinipun paduka Kanjeng Prabu Indrawati. Miwah Rama Kyai Jodipati kula Jumadung dawuh. Ingkang putra ing Jangkar Bunturantara Jumadung dawuh Rama Kyai wonten menapa kula Jumadung dawuh. Siwa Ireng Ndrawati aku nyadong dawuh, Bapak eneng wigati apa aku nyadong dawuh anak Mantasena. Gatotkaca Antarjantasena Wonten timbalanmu. wektu dina iki wong tuamu Werkudara ora duwe wigati lawan atmajane. Ya mung wakmu Ndrawati ingkang ngawe marang sira kabeh. Lajeng paripun paduka Kanjeng Prabu paring dawuh menapa? Ngerti ya, Nggih? Nalika semono wakmu tinimbalan swananing Praja Ngamarta ingkang wigatine nyara wedhekake marang pasumenane wakmu ing Ngamarta. Nanging babak anglayani jujur anusuli. Durung nganti paripurna nggon punapa sabaning Kyai Prabu Darma Kusuma sowane Panakawan Bagong. Nggone kepengin nyuwun ngambil wujuding pusaka Ngamarta 3 cacahe. Monggo Werkudara Janaka nek Dewa kabeh padha sarujuk. Ya mung wakmu Indrawati ing ora mathuk lawan kekarepaning Semar. Ing atase Semar kuwi derajate Panakawan, Semar kuwi mung batur saumpamane. Lah kok dadi wani bakal mboyong pusaka Ngamarta katelune. Tegese Semar bakal ngumpuli marang panguwasaning wong atuwamu Pandhawa. Mekaten, Pak. Iya. Mula wektu dina iki
Bagong seling surup karo Setyaki yen nganti mengko dadi pasulayan Gatotkaca wonten timbalan Antarja wonten timbalan Antasena ana dawuh apa Pakde aja nganti karo ndek gawe ewang-ewang ana pamanmu Garba Ruji ya kuwi Setyaki aja nganti kewirangan lumawan Panakawan Bagong Dri ngestaken dawuh lajeng pangatipun ing Ngemputra bincang menapa ora ketang sambung obor celintang mangkat dina iki yen Bagong gelem bali tegese manut pangrahing para Pandhawa utamane Wakmu Ndrawati nah yen Bagong ora gelem bali kowe tak paringi purba lara sesa mangsa baranggonmu ngrenah kawasi Bagong Dri ngestaken dawuh nyuwun pamit kok Dri ngestaken dawuh kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah Bapak kok blas ora sambung rembug karo ngendikane Pak Ndrawati wah yen saged dagan iki bapakmu kaya ora cocok ora mathuk karo penemune wong tuamu Ndrawati terus teko malah Kresna kakangku bakal tegel karo Bagong Antasena piye Pak kowe wae tak dawuhi heeh Bagong petukno terus aja nganti Bagong kalah karo wong-wong kae karo sing didhawuhi Kresna kakangku nadyan kae anakku dhewe Gatut karo Antarja ning pancen belani karo Setyaki kowe tak wenehi kewajiban kudu iso ngayomi karo Bagong siap ngono ger cah bagus nek ngono penggali bapak padha karo atiku aku didhawuhi si Ndrawati janjane ya ora cocok ora mathuk monggo kabeh sing dadi wigatine kakekne Semar ki mesti apik wangune ana rasa sing ora prayoga ana penggaling Siwa Ndrawati wedi yen to lenggahing Siwa Ndrawati kuwi mengko didesuk sarta digusur dening kakekne Semar Bu perkara kuwi aku ora ngerti sing baku aja nganti Bagong kaningaya wah aku ngrumangsani nadyan kaya ngene tau tate nampa pangudange Bagong tau tate digulawentah karo Bagong siap Pak mangga dina iki yo sedhik nunun gatanira wirang tumandang setyane ku garwanira gawarnira ing Bagong wani karo Setyaki anggep apa kira-kira kowe iso ngalahke Setyaki Sik sabar Om ora sampenake dhewe nek kula jane ora arep wani karo sampeyan ha sampeyan iku juragan kula ning gandeng sampeyan ngewangi Sinuwun Ndrawati mongko Sinuwun Ndrawati wis gawe wirange Bagong Srana nyenyamah asmane Bapak Semar ya bener sampeyan iku Senopati Ndrawati ning sampeyan kudune iso metong iso mikir sing mangbelani niku bener apa salah nek bener mangbelani nek salah sampeyan padha karo ana bebasan ora mangan nangkane ning gabul pulute ala weh saniki sampeyan nek atur ngajar Bagong mengajar terus entuk-entukane apa malah saya geger kahanane Bagong cilik loro gedhe tekaning pati patine Bagong ning negara Ngamarta bapak preso bapak krungu saya nesu bapak sing mateni Bagong sapa Setyaki bapak terus cancut tali wanda goleki teng Garba Ruji ketemu sampean arep sampean digdaya wani karo bapak hah piye iki kok orang dadi piye wis glelek kaya ngono kok bareng aku omong kaya ngene kok terus atimu kaya tidak-tidak pripun monggo ora masalah aku arep tonyo-tonyonan aku arep antem-antemen ora masalah aku arep ajar-ajaran aku ora apa-apa wis lara kula lakonane mati nek perlu kula wujuti ning siji lho Bagong ora marahi Bagong ora tumindak sing elek Bagong membelani karo Bapak Semar merga Sinuwun Ndrawati nyamah jenenge Bapak Semar luwe-luwe Sinuwun Ndrawati seudon karo Semar Badranaya dianggap Semar bakal ngembari panguasane para Pandhawa ora mungkin iku terjadi mboten bakal mungkin terjadi
Ning wis semono sampean lara ati mergo Sindrawati kaya isih ngoyak ya Sancaki ya. Wong kene wis mlayu kaya ngene iki mbok nek kira-kira aku wis rumangsa kalah. Wis mlayu mbok mandeg ning ngoyak kok isih brubut bantre ora jamak. Monggo aku nek mlayu ki sikilku gathok. Pupuku ki gathok dadi pupu. Perih. Iki nek aku ora mlayu tenan. Pak. Kriwikan dadi grojokan geguyan dadi tangisan. Ngopo, Gong? Mate aku. Wes cilaka tenan iki. Rono ketemu Sancaki. Bul Kresna wis netapke wong-wong anak-anak Pandhawa. Walah yem. Ngimpi apa kowe istriku tercinta? Kang Mas mukane kaya nang dalan yem mok yem. Ngopo nangis, Gong? Nangis wae. Sampeyan tekan mriki mesti kowe Bagong wani karo Siwandrawati. Pecah sirahmu dies. Piur. Modar kula. Rasa nangis. Rasa nangis apa? Arep diajare kon ra nangis. Menengo sik to. Kowe tak kandhani. Apa? Lho ora basa. Anu pripun? Aku ki pikiranku ora kaya wong-wong kae. Terus Kakang Harwata Kakang Turjo, Mak Sestyaki kewangi Siwandrawati. heeh. Aku entuk dawuh saka bapak. Ya tenan ora. Antasena badi si ana Bagong gawe nenal marhum. Ngoten. Ora, Tenane. ora. Lah terus kon ngapa e? Anu kene apa? Bapak ngremangsani nek tau tate nampa pangudangmu. Bapak ki tau tok udang, tau tok mong. Mula nek ana wong ndak sikara karo kowe, bapak ora mentara. Terus bapak dawuh karo aku Antasena. Ayo ngono Bagong, aja nganti diajar karo kakang-kakangmu. Terus aku mangkat rene iki. Wah, tenane. Engko wis sembrono. Ora, aku tekan kene arep ngewangi karo kowe. Esti napa? Estu, Estu napa? tenan. Nek pancen tenan. Terus pripun? Maju meneh. Kon apa? Pedhoke Pak Sestyaki. Ngono kuwi ngewangi. Heeh. Ngono kuwi ora ngewangino, Sena. Ngono kuwi jlomplonge aku modar. Kowe kok bengok-bengok iki apa to? Aku omongane yo aneh kok. Lah meneh ngewangi kok kon maju meneh. Aku mlayu wis gila kepati-pati kon maju. Anane kowe tak kon maju, kowe tak nehi daya kekuatan. Kasetan. Iya. Apa? Pusaka? Ora. Daya kasetan apa? Tinatamen dadi menten? Ora. Ning kok aja kuwatir. Supaya kowe diantem ora ngrasake lara, kowe dipateni ra iso mati, kowe dikapak-kapake ra ngrasake lara. Carane piye? Aku tak mancing ning awakmu. Mancing ning awakmu. Manjing nang mriki. Iya. Terus metu ngendi? Metu sarana sukma. Oh. Metu cangkem? Ora. Niki. Ora. Napa riki ciut ning ngombo. Kita ciut ning wis kuat jembar banget. Ora. Aku njaluk karo kowe. Heeh. Iya. Iya, heeh nggih pripun? Ngampet ambegan aku tak mlebu ning awakmu. Ngapa tambekan? Iya. Engko kula lara-lara, awak kula melar. Ora. Aku iso dadi cilik. Iso manjing ning awakmu. Nan, Iya, tenang. wis ya wis. Nek kowe tak jingi, aku wis manjing awakmu, kowe mungsuh Paman Setyaki, kowe diantem ora ngrasake lara, pateni ra iso mati. Amo Surakarta Jaya Mrana. Enteni kono Setyaki. Wis ya wis ya. Ngampet ambegan.
Wah, aku tak mancing ke awakmu. Nek kowe digapak-gapak ora bakal ngrasake apa-apa. Wis ngono ya, Gong. Tak mancing dina iki kowe dadi wong digdaya merga Antasena. Wis saiki wae ya. Wah, selak modar. Omong wae ora. Wis. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wis anggeni. Wis anggeni maya Wisnu Pratenta. Oh. Gong, wis. Ngene, Wis. sampe teng pundi? Aku ning awakmu. Lho edan iki. Kok ora mbrenjol ya? Ora. Elok tenan kok. Terus kekuatan kula Kowe ngopo-ngopo iso? masa Iya. Mabur ya iso, ambles bumi ya iso, kowe piye-piye keturutan. wah gelereng tenan iki. Ning ya perlu dijajal, ku nek ngapusi. Ora. Nek mabur carane piye? Sikilmu gedrukno lemah ping 3 engko mumbul dhewe. Oke. Coba ya. Ya. Weh, nyata tenane. Waduh. Wah, geleleng iki. Ya mung sementen iki. Arep dhuwur ya iso. Niat batinmu njaluk sing dhuwur. Waduh, ora weruh apa-apa malah ini. Ming mega tok medun mawon. Nek medun pripun? Awake rada didoyongke mengarep. Wes semene wae. Wah geleleng iki. Waduh. Wah, ya ora ketok tetepan ya. Wah, ya kiai kok semene akeh ya luar biasa. Wah, ngendi ketok tenan. Wah. Wit, sapa adus kae? Jaman kaya ngene kok kamar mandi tanpa gendeng. Wow, juan. Wah, ora umum nek kae. Kowe lah. Elok tenan kok. Engko gek wewe ya. Wis ndak dosa. Berapa ini kena medun pripun? Ya kari medun ngono wae. Ya medun landing. Wah, geleleng tenan ambles bumi. Ngampet ambegan niat ingsun ambles bumi. Mengarep apa memburi? Mengarep kena memburi kena. Wah, oh ya mung peteng kok. Ora ana apa-apa bumi iki mung lemah tok ning kok kaya ambegan iki kaya ora sesek ya. Edan Trandara Antasena iki ampun tenan iki. Waduh. Wah, asem iki kuburan. Nyundul mayit aku wae. Rono wis cilaka ya ora weruh aran nek ning bumi iki jane. Wah, jan. Wah, aduh sapi keng. Tak serondol mongko jebol Ais kaya mampir nang silah semen ra apa-apa. Kena lemah kok ora ilang ambune. Jedul. Ya. Amo Suramarata, Jayamarata ayo Wresni Wira. Setyaki Bima Kunting. Sini. Kowe mungsuh bang Sumbarmu manguwuh-wuh karo Setyaki. mau aku kalah karo kowe. Saiki kowe wis ngora menang karo aku. Ayo ngantemo Bagong. Ngantemo nek perlu gada wesi kuning, gada wesi biru. Tak keprokno sirahe Bagong. Nek nganti aku iso tekaning pati aku meguru karo kowe tak andane. Apa mentas meguru anyar? Arep meguru karo ora apa ngabari kowe? Hah? Mencorong tejamu sajae wani tenan karo Setyaki. Setyaki. Kowe nek tak kena tak prenggake becik mundur. Mundur. Mumpung durung kowe modar dening Bagong. Apa kira-kira kowe iso ngalahke Setyaki? Weh lah, iki delokke sik. Delokke sik nek ngene iki kowe kira-kira gila apa ora?
nek ora kanang kaya ngene iki kowe gumun apa ora? Hah? Sawangan sedaki. Loh, bukan sulap, bukan sihir. Pokoknya ayo. Iki namanya nimbles. Sirahmu pecah dadi 8 senjati. Bejanani Bagong kok kaya duwe kekuatan anyar. Ing atase mung derajate Bagong kok mumbul kaya iso mabur ngambah Dirgantara. Wonten napa paman? Bagong mabur nggih. Menawi panjenengan saged nututi Bagong kula aturi nututi. Menawa Bagong saged ngambah Dirgantara kula aturi Mas Paman. Lek mabur lagi entas. Dadi isih kurang prigel aku kecekel ya semua. Ayo. Sambaton. Culke. Piye? Culke. Anak wani ora nglimpis kok mburi culke. Dapure kaya ngene. Iso mabur. Ora mung mabur. Delok ayo. Udus. Ketak kowe. Gatot kaca kok JT men. Muran. Gugu arepe dhewe ayo. Ayo sambat kowe. Mabur iso, ambles bumi iso. Apa-apa aku trampil malah gak sawangan. Lho iki yo langsung ambles bumi. Cus. Edan Ora edan iki tenanan. Piye? Hah? Mendel meneh. Aku kulino kok tak ketokke ndase tok ngene iki lho. Endel. Ayo kowe. ya metu gane atiku Metu ya metu. untir gulumu pedhot. Modal Kowe lah mentolo tenan to sampean. ora mentolo sebab apa. Kowe wis ngece karo Gatotkaca, kowe ngias karo Gatotkaca. Pun mang tugel. Wis ora masalah. Wis pangpuntir gulu kula, ilang ndase ra apa-apa engko tak gantine ndas tolo. Manisa cilik kae. Pedhot jangkamu Mampedhot. iki mergane batimu. Mas wis rasa dadak ngeman ta. Batur kurang ajar. Mati dari tangane Gatotkaca. Yai Semar. Aku dhewe ingkang bakal matur marang Kakang Semar, pidana apa sing bakal tak sandhang. Mergo Bagong ngiwiwi karo Gatotkaca, Bagong ngina karo Gatotkaca. Tekaning pati mergo saka tangane Gatotkaca. Siwa Semar, aku sing mateni Bagong. Asem yo keh semute to kene pisan. Edan.